Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di pagi hari ini kita kegiatannya mau olahraga bersama Pak Bloto. Neng waduk Topuro. Saya gak sepatu saya mah aku nek ngono iki. Kita melihat persiapan Pak Bloto memakai sepatunya yang habis dicuci. Ya toh, puro kok mbak. Roti apa ki? Enak ya roti ini sih. Tidak sih. Yo. Nanti buat sepatunya, Pak? Usir. Oke. Taler asli ini ada agak lari tapi apa ini gue masih warna lagi pakai kapreng nek apa kajak lari. Di sepatumu. Di tas swimen kok ada digawe kok. Tuh ucul rambutku. Lah ini digawe kok so. Ini. Lah kaos kaki. Gak usah buka kaki. Masa ora nggawe kaos kaki oh. Jangan ke kono. Rambut kucul. Oh. Every day. Apa kan? Every day. Rebu? Berarti Rebu deh. Oke. Rebu deh. Ya. Kita mau lari ke waduk Noto Puro. Seorang dia kaos kaki tak Pak? Ya, gua pancing mana? Ya kurang faedah. Hah? Gua pancing. Ada arep lari gak mancing. Wah. Panggawa apa piye? Bisa mancing. Lu kok buat mobil? Aman wis to tak atasi. Piye? Duh, Lah yo piye? ngaduk ta propo oleh dipancing. Oh, Masa oleh? ini lagi anggun panen. Ya tuku ta, Bos. Rebu deh. Bar mbok kumbah. Iya toh. Iben kok biarane dhuwur. Ya, tangine disian sapa aku to, akene tangi sok terus kok. Aku mau subuh tangi rumah. Yo. Wah, sepatunya putih ya toh. Terus kaos kaki warna ireng lur. Kaos kaki ireng. Kaos kaki alami lur. Kaos kaki kulit nih. Oke, habis ini kita mau marahin Mas Andi sik tolongnya melok ini. Ya mana dik? Rebu deh. Duh. Kowe bergerak srengenge harus sehatmu ben Yo. Terus nek aku melok, kowe nek mulih luwe. iya toh. Tapi kene bagian perdapuran. Lah mampir dhuwur lho padha to sarapan. Oh. Anu blonjo apa masak apa? Masak apa, Put? Masak apa ya? Rungokno. Kok bengi kan kerjane pulang kok juga jarang kok. Tenang, Put, kok coba jak ginjalan iki kok. Kok bengi aku udah kerja. Ora usah olahraga, ora usah mlayu-mlayu. Olahraga kok ora oleh ki yo piye to? Rungokno. Kuwi kok jarem soalnya ra tau olahraga kok iso. Kuwi kok sekali. Gue aja ping kono, mluwe iki dipolno. Biasane mulai legrek engko arep kerja lho kok iso. Tenang Put, aja leh Put. Ben ngeti-ngeti tok wis masa banjur wis kembelite beneran ping kono. Kondange lawan iki. Ngaplok ngono tenan. Rungokno kira kok. Mlayu-mlayu tekan ono engko. Mlayu-mlayu iku. Engko jarum kabeh mulai engko budal kerja soalé. Wis kira kowe karo Andi mlayu-mlayu aku tak nggo pancing. Pancing nang.
kok. Wong mati ku sak umrahe kok ngene iki jarum wis. Ora, engko tuwa batut ora usah go wancing. Upane tak klek-klek lho. Terus kowe Yo ana nyapu-nyapune motor besi ya. Yo! Kasken, kita OTW. Loh, gandal apa aku? Gandal aku. Walah, yo. Leduh, HP ku. Oke, lur tak. Anu mobil sik engko tak settingi kamera. Oke. Siap ke sendon ki sepatu. Oke guys, kita OTW ke rumahnya Mas Andi dulu ya. Kita ke rumahnya. Duh, gak kena ya, Pak? gak diasik. Nah, ora. Dijone sik, Dik. Ben gak mlangkre iki. Wah, wis. Oke lor, kita OTW untuk menjemput Pangeran Perindapan, yaitu Tangi pura wong e. wis to wong tak cut kok. Ucap apa? Duh, Ora mbok gas, gase ra mbok tumpangi kur mbok coro kuping tok enek-enek kuwi. Ya ora. Ora juga yo ora. Op. Ini sudah cukup. Mari kita gaskan ke rumahnya Mas Andi Nirbabowo. Nenek. Berangkat dulu nenek. Lah kok kan aku sepatunan, aku malah ora sepatunan. Duh, sepatuku lo anu aku tuku anyar nih Mas Andi. Kampung jalannya pelan-pelan. Ya. Sama di nenek kucing mayu. Iya. Satu selur gimang, satu kabeh. Wes aku yo. Pai menera tajak mau yo ratus lho. Sekarang kena air itu padha itu. Wong Pak iki rata watus lho, nek isuk ki wonge metun iki gak adus e. Langsung, Wes bar tuh yang padha air mandi yo. langsung metun. Gak tahu adus e gak. Mulai aduh. Put anu put. Saya dewi gak kena itu. Gak kena. Sing iring apa kena sih? Hah? Sing iring aku kena ya. Iya, sing asli ning Mas Andi iki gak kena. Kok gua apa rusak terus? Apa? Kok apa rusak? Ya. Bar. Aku diet motor. Mas. Kita pelan-pelan saja. Pakai alon-alon aja sih penting. Oh. Ini loh bos. Kita marani Mas Andi sama Pak Bowo. Kok keluar tadi? Iya toh? Bung alor apa? Muteran toh apa sih lapangan? Keluar bet pas udah keluar. Masa? Pereng ngene dingkluk ngene lho. Orang situ copo. Persiapan dhewe ape lari paling gawa apa ae? Gue banyu loh. Ke banyu lur, sang banyu. Pentingnya balik aku tinggi kok. Pokoknya sang banyu lho. Banyu kalau bulut. Dia tau motor itu. Pokoknya orang gue tahan. Lho, sok gak? Hah? Lewat ini sih. Ya wis. Lah suwi ya. Apa? Rutak. Gue bangun apa? Oke kali itu mau. Sudah enggak, Wi? Dan Betul kan, Mah? sekarang sarapan deh. Kita sudah sampai di rumahnya. Itu zaman itu. Pari. Ayo pari lho, mbok kira apa?
Ayo ngomong. Kenyang. Woi Pak J. J. Ade Bambang. Ya Allah, wi jualan kataku. Sik SD lho, nganti saiki cek 2 bulan. Saya mata pencarian kok. Ya, maksudnya kataku cilik ngono lho. Podo ae kan kucing. Maksudnya gak ganti anu profesi. Kita ke rumahnya ANP Bro. Di mana dia? Oh, sanggup beli ini. Ayo toh, agak ayo nen Pak. Kita mau menguji Pak Blotong dan Mas Andi Nur Prabowo. Bukan balapan, orang lah balapan ke rumahnya. Hah? Soalnya balapan? Kerja. Pak ane arep kerja kok malah di. Bayu betul, brak-brak malah aku malah. Pak diobrak-obrak pati. Brak-brak. Masih tuh. Orang jembrot kok sok. Di terus bablas saya kok. Oke, kalau itu mau ben mudun Mas. Kan aku terus kok. Lah ya Pak ben mudun toh dadi ngajak. Iya tak kowe. Ya. Tadinya mau tuh kene ya Mas Andi sing kan. Jane kuwi mepet ngidul ora kena apa. Hah? Masuk gak kena? Betul lah. Cemplung engko. Kata toh, wis toh, aman terus. Kena motormu gak? Enggak, terus. Lurus aja dikono kan sih. Hah? Lurus sih. Wes. Terus lurus sih. Enggak. Ya. Wis. Gak kena tenan ya. Ini haluan bus. Jeneng takok ding haluan bus. Aku ngaduh. Sampai Wes, aku. 100. Aku wis adus. Soalnya dia bunyi gak adus aku mulai langsung sek. 100. Aku lo udah bunga terus 1:30 Mas Rinda karena mantuk jam. Sampai nang negara sih jajal bis, maju mundur maju. Terus. Ora mau negara sih maju mundur, enak malah bis pandangan luas. Kosok pandangane les wong apa jenenge? Dawane gak ngono lho. Masuk iki ngerti ngarepno mau enak. Bos, waduh popot pengairan no kita. Hah? Ini pengairan no kita. Dhuwur soalnya. Masak apa? Tundi. Manut. Manut jalan Gusti. Loh, kita aku pindah ning kene ya. Di Mas ngerti Pak nggawa apa wis? Apa? Nggawa banyu, wis nggih sepatu iki. Masa? Tak kan nggih sepatu. Iki larine ning ndi? Ning Waduk Tapura. Ada to, Bro. Kita ndek motor beduk. Lah ya wis. Lah kok celananan? Hah? Lah kok celana? Lho mosok ngene karo ndek, ya aku ya ngene karo itu. Maksudnya celana sing training. Oh, gak iki penak kok iki kok dek longgar. Nek ya arep foto. Masa sak joge celana lepis lho, gak ya arep foto-foto tok wi. Engko foto sepatu ngene lho, ngene. Ora. Sikile dilurus terus foto kok dulu. Terus nge story. Bos. Erik. Tumben aku tinggi turu sore, sek langsung. Enak ya tangi isu. Mas. Jam 5 len aku tangi len. Tangi jam 5 len. Mas. Tangi jam 5. Ayo. Nek jogging iki sarapan sena. Yo. Ya. Aku senep mau suduun malah aku kok. Iya. Kita sarapan dulu ke Mas Tuwi lo. Mengisi anu ya tenaga, mengisi tenaga yang apa dinggo lari soalnya kan dinggo balapan. Jadi perlu mengisi tenaga. Gak kayak tadi lah Pak, iki ning kita jane. Kok sawangannya kok mau mlebu ngono lho. Coba.
bapak itu. Belum banyak sambutan. Kan wis dek bengi. Di ora dikene aku. Hah? Piye to iki? Ana. Ora bukekno. Apa kuwi? Rokok. Wong Sigano nang kene. piye? Kon kerja sik, Dik. Bangeten. Dadi delik ana. Ora tak delikne. Lha ndi aku karo. Ning anu meja. Di aku kok kene meja ya. Oh, ning isor meja kok. Nyata di Itu budal jam berapa, Di? Biar ane mau mobil kan. jam 1. Kok kono ben gak kan. Lho kok anak motor? Gak apa kono Mas dulu. Terus lebok ning kono. Kok niso? Lah seburi pada pase. Terus apa? Oh, besok apa taruh kono. Malah musik-musik. Iso kok. Sik nguri ki nyantol gak, Pak? Aman. Wis dere tok keceno ngiri. Nah, Jan sopir tenan wae. Oke lor, kita mau sarapan dulu. Kita lanjut lor. Lari toh? ora lari. Mangga lari. Yo kok sok. Mingguan ini. Let's go. Dewi. Syuting. Masak ning warungnya sepatone ya. Iya. Gojlok ya. Ndak ana jogging, Bos. Jogging itu mau aja. Aku wani. Jogging. Minyak ora jogging. Tuh kan bisa teko kan. Oh, wes. Tolongan. Iki lho, Bang. Ning jero sakit sampai. Gak. Teko kan lek. Borong kali. Weh, Gus. Gus. Iya. Lu saya ngomong gak gelem juga temen-temen. Ah, loro kan apa? Loro. Gus, karo Kita le so numplek le kok yo. Jatuh. Ayo. Duh, nanti kali. Kata sarangan luntung kabeh kang beli ora meluntung. Tarke. Karo mae, Gus. Ora nek barokah kaki kowe. Kowe tak kei donga muga-muga panjang umur kowe. Kok buta apa kaya ketemu aku. Niki ya jere botok botok. Sikile siklongsonge oh sikilmu rangen berarti. Bukan rantok wis sikile. Ora percaya kuwi. Kita ora kaya kiai ki sapa ya? Ulo. Nyawur nyenyek wis. Suwi panas iki. Saking tidak topo. Ya bluk iki. Saking tidak topo dadi ambune lah. Sikilmu kok blok iki. Kamu joki. Sikile di blok ngerti apa? Jogging. Biar tawak sehat kok. Tenono aku lek jogging. Yo, tak ukur lagi. Wani we. Aku tak mlaku tok ae, ngubengi lapangan. Stadion no. Yo. Yo wis aku yo. Tenono. Yo. Aku tak jalan kaki ya. Tek. Iya, yang penting kan apa? Keluar keringat. Yo. Ya, sikilmu lho. Nyek kare. Gus. Wong kerjanya kan ganti sepatu kae le satu. Jualan ora apa-apa. Ning warung ae sepatone. Enggak gelem muncul ya. Dapur kaya prengus. Aja ngono. Iki apa to jemur. Iki karo Gus, wis medel-medel lo sarunge ndak budal kok. Wis ora rumah kaya.
Gone ambruk. Ini masalahnya. Wis so. Kita adalah Jeng. Sotok lumpah. Kodok luntas lho. Iki sing anu, Bro, sing gene kembangnya tak kakno putri kok. Wah, lagi pisan anak mau ini. Heeh. Mantap. 1000 apa 2000? Batak luntas sih pira tak, Mak? Nolok. 2000 batak murah. Padahal iki goleki terus gaene bumbune lalalala. Riwah. Kenal sama sih.